Aja sengitan maning, aja pada sengitan. Iya. Arep sapa bagian sapa sing dadie. Sing penting mah apa Bapak Sam? Ya sing penting mah joget. Iya, sing penting si sawer. Lu siapa yang punya karun karuna? Bos cilik, bos cilik, bos cilik. Bos cilik, bos apa kalau Bapak Sam? Go. Dirogol-rogol. Pengen ning calon bune. Pengen tepat pilihan nih supaya
besane. Mas Icang, tambahin lagi dong. Baru sekali. Yen wis nade aja tukar. Karo tangga aja sengit-sengitan. Kubu mapira suene sampai mekot madulurane. Kubu mapira suene sampai tukar lantanggane. Cuma gara-gara kubu karo tangga orang mau. Aduh hemat. Aipan sing abange durung metu aipan sing paling eman sing paling warang. Alah.